sepeda motor lho. Ben sing ruji. Aja sembrono. Dalange aja. Aja barang. Padalang namine sinten asik. Nami. Coba dhisik sama iki dhisik sama sik. Jenengan sik, yo. Padalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Padalang asli pundi? Kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lagi aku lagi terus nembang kok rapel. Gajiku gawe negeri ora pelan nembang ya ora pelan, Bro. Baik, Bro. Ning apik lho, pasoke ya. Aduh, ibone padha Ibone pas. Padi gereng saking Semarang. Piantune ganteng ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji pagaring Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ibu. Kan sayang kepada perempuan Iya. itu kan baik. Melindungi dan merawat serta Menyayangi. orang sayang. Aku aja golek musuh bojoku nonton lho streaming lho iki. Ora aku ngandane karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Lah golekne musuh aku menyayangi batin iki tegese tresno karo wedok liya. Lah iya apa ora? Oh. Lah iya kok. Nek ora ki ya wis ora sambung. Ken. Dalam. Ya sabar ya, Nduk. Wong kandha wong iki dalang dalingan. Wong iya to. Jarno wae kok mati dhewe. Mati disumet. Rumasamu teklok kok piye? Orang kok dalangnya dalang baru, kita harus menghormati lah. Iso rasa dijak omong gitu. Ya. Ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Lo mesake nih Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembangno opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, betul. Iki tak macane. Ora tak saur. Tak macam nih. Sing bener iki tak wacane. Ya Allah. Request. Wis kok ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Capi Gunung. Dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tong niku kula. Murdi, Mbak Murdi ya ta. Nggih, Mbak Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Sarindri. Nah, Mbak Niken Ratri milih antara Tresna Waranggoyo. Alah, nggak usah ngomong Mas. Nggak usah ngomong, nggak usah. Tresno, Warang, Ngonyo. Ora kok sik Ki Dalang mau bakul akeh. Kalau iso bakul akeh. Suarane koyo bakul akeh sing ning pasar karo lho. Iya. Wis malah kok kapok iki. Sanglet. Ya. Waranggono dibawangi. Iya. Nggih, nika wonten tindipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, kami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng. Nggih. Niki manut ta nggih. Niki penonton manut nggih. Bayu nggih. Nggih. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami Nur Sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Betul. Oh, Sing jenggleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat nggih. Mas aku takon yang sarake kanca. Ten kula kapan mulih ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan aku arep nyiksa aku. Ten. Ya sudah apa namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ngono jenenge profesional. Nah, profesional.
Monggo, Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo, Mas Gareng. Iya. Ayo. Pripun, Mbak Niken? Jenggelinganipun Mas Gareng. Mboten ndak kerasa. Ndak kerasa. Karena kulit sudah layu. Ini lho Mbak Niken. Tak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali, baru minggu, 2 kali, nanti terasa. Pemanasan. Ayo. Yen mamacang mengangkat Dan siapa Mas? janar Aja sesuai lereng. Tentekan bahan barang. Kita Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet enggak ngerti ta? Aku berjabat Bang, awakku panas kabeh nek enggak kroso iki. Orang kowe dalan kok ameng-ameng nyawa. Iya. Kowe dalan kok wedi apa? Ya Mas. jalan wajah abang kabeh. Lah iya. Yes. Wis mangar-mangar ya panas. Oh. Panas ngesor dhuwur Mbak Niken. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panase. Jadi saya sikil lek ro mlaku-mlaku ki Apa ngono iki dasine lecet. apa pun dia bisa arang-arang di panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Ulang ya Mas. Oke. Woi, Cak. Tapi ya, Cak. Wong kok ado ngeden kok dibaleni. Ora iku sing gerong langsung nular to iki. Wah, kan luar biasa. Apa ngono sedimbui ngono kuwi? Ora keng krasa. Lah ambune lho. Ambune. Ambune pripun to, Dik? Anu lengur badak gimana? Anu ngono. Tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Betul. Irungmu wong ngerti mabuk kok mbok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau tidak bernapas ya mati loh. Nah, lebih baik bernapas bau daripada tak bernapas mati. Ayo toh. Alah kayak Mas. Saya ngomong kita ya bukan di sini. Mas kayak mari to Mas. Mas. Aku sentekan bahan dulu, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Nek aku ngampol piye? Aku ya lagi tekan. Kowe ngerti petingane jalan Sarwati. Napa? Geser. Tenan gitu kan. Dengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak lo. Jadi cicik. Suarane lah cicik. Ya. Lho Mbak Niken. Mas Gareng si dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja semangat pagi. Ayo tekan kene aja, tekan kene ayo. Nah, Tekan kene aja kene lho. Kowe ora ngerti kok yang mencolot iki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. orang teko sirah ora apa-apa. Ya Mas, yo, Mas Bayu. Ya ta, iya, Mas Bayu masuk ngono. Tekan sirah. Begini sono lakon
dalam dibacok dagelan lho. Ora masalah. Masalah. Ora. Masalah ya. Lho kawit dididik ora masalah. Kowe didu arep nikah. Nek wong ayu kan ngomong landep kok, Mas. Andep. Ora akeh sing ketaken. Anu ayo Mbak yo. Aku barang. Mbak yo. Iki lucu sih. Barang kok kaya diesel sesuk panas. Sama nggak rumah saya tersinggung nih. Kenapa, Mas? Kok di enak-enak ini? Sama nggak mau kok di enak-enak ini? Wis ben. Oh, dhewe diem kok. Kamu kok. Sama ini ngono ki nggak apa-apa. Mboten Di apa. enak-enak nggak apa-apa. Mboten apa-apa. Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek nutak enak-enak ini sama. Mapan ini. Oh. Orang maksudnya itu nek melu mijeti wae. Anu, share kalian Mas Pian. Ya ora apa-apa ya wis. Kalau niki pun kula anggap mbah kula piyambak ini Non? Oh, lho, ngakoni Kalau aku kula baik. anggap mbah piyambak. Baik iki apa-apa dimaklumi. Oh, ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Ore. Pacita. Tung. Gerak. Balani. Aku ora kedange mandut apik rabimu yo. Tung. Drampok. Ngono ya. Dari dalam diampok. Anu, pomo dikeparke iso gak? Bisa. Ayo. Bisa. Oh, seto. Mbak, ini kan jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas turun drampok kuwi Mas Garing disilat sik. Oh. Opat kowe kok setekan silat. Dite tengle. Ha. Oh. Ora sadis lho. Dalam kok nggo kunci barang. Yo, Mbak ini kan. Mari kowe. Aja iki jenenge rusak tatanan. Ya dene lho mau iki jaluk. Aku iki mah guyon. Guyon wae bareng bayaran. Ayo, Yo. Pacita. Oh, jangan lupa. Tengelnya disiapkan. Ayo, iya. Ini ya mas aku wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ora besam mesti kaya ora ngawai. Respon dong. Gimana responnya Kalau saya menari gitu kamu juga menari. Oke. Aja mung ngene kok sepadu keterangan kok. Iya, Apa? Iya, Kok Ora Mbak ini kan. Iya. Telek. Jalan pakanane telek. Iya. Panas. Oh, Nek kan nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parian mboten? Oh, parian. Kalian Mas, lagi mesti anu di para belum mempersingkat waktu. Ah, lha pripun?
Iya. Satu mawon, parikane loro bae, perwakilan. Ayo. Bentar. Yo kabeh. Saka Ora rata iki. Nanti aku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo Mbak. ah. Mbak, kowe udah aku, Mbak, Mbak. Mbak. Hah? Aku sudah rungan. Oh, Mbak toh. Mbak. Mbak Dar. Ayo Mbak. Monggo Mbak Dar. Iya, Nek. Nggih kanggo suara tua, Mbak. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, Sate prewangane teko iki. Lah krungu mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50 tamu. Nah, terus Mas Gareng. Kaya setan. Mau ngecoba meneng wae robone atimu gendeng. kok setan. Ibane parian ngomongnya wong kok setan. Ora ngenyakan kenyataan liane do maca ayo sama maca putih-putih nyapa yo. Ora putih ora dibayar kok buta. Lah kan iso maca biasa bae maca ganteng ngono ngedel suara apa ngedelan. Lah ora sampean kroning-kroning. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Iya. Hei. Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata ganteng iki mesti ngap. Golek sing elek terus gampang dihapusi. Terus sing ndak elek gampang dihapusi. Mas Gareng parikan mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah. Panas hutan panas aling-aling tapi Pripun? Ora dikedani kali. Ora tak kedhewe tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Kayaknya saya ngendangan saya dulur karo aku tuh. Oh, iya. Jadi manutnya karo aku. Nah, betul. Oh, alah. Sing ndang sing ngerbak niku sing sedulur kali Mbak Niken Salindri. Lho iki dadi Lah, putar sini di tasik. Sedulur. orang wayang kulit tuh yo KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur apa-apa wong jenenge rezeki ra keliya. Oke. Sing golek iki sing enom iki ya sedulur. Ora. Ora, kayak siapa ya? Masa mantanku ya? Ya. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Apa, Mas? Mantan si daerah saka ngendi lho? Ora, udah saya kenal, masih burine saya kenal. Ayo ora sing nok, kalau titeno tekan omah diparut bojomu. Lanjut Mbak Niken. Natian lakon Ora sak di suarane Mbak Niken. Mas Gareng, bareng dalangnya genti aku ki sing ngimpi ngantuk. Bisik aku, alek, pedul. Kowe karo sing ngimping jan kaya cah kembar. Oh iso. Ya, upin-ipin. Wah. Upin-ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng, dadi kaya mesin ketik. Bener lagi ngepak ini dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ora apa-apa tak terima-terima. Ora masalah. Kotenge gede ya. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar lah. Fungsiku jane mung iki Mas. Yang ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok. Nggih. Monggo Mbak Niken, teraske. Mane banyu
Saklanggamipun ingkang sepisan pun garap tanggang biasa ingkang ngomong kali dipun tayapaken tak pasang-pasang ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken dipun kayupaken ingkang kepareng busuk nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugaring saking Semarang Jawa Tengah. Yuk komplit. Saiki
Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Biasa. Dasare kiyaine ayu, renceh kuning. Suarane becik. Sejarahnya ngabai ya iki klasik oke, modern oke. Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Luar biasa. Nggih, tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, aturan nenggaru biyen. Simbak Niken monggo nenggak ingkang sedyeta Niken monggo nenggak ingkang sedyeta Niken suwe Mbak Niken. Pokoke sing apik ya mung ekok ngono. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah Mas dong. Oh, sih. Tega betul dikau dengan diriku, sudah tidak paham dengan pucet tengeraiku. Yeah.